Pantuasian. Aku termasuk lelucon sing tak plesetke. Apa? Panti asuhan. Aku muni piye pantuasian. Kok sesuai ngawur ra cocok. Ya ben Den muni. Patang sasi ora muni. Masa ya sithik ora muni. Bawa niku lho, Pak. Ha iya. Wae dadak do latihan do ngapalke. Maksude nang omah ki apa ora rengeng-rengeng. Wong kowe iki ya oke-oke nganggur. Mbok nang omah kae pas tenguk-tenguk kae ya bawa apa. Dadi marahi mumet malah marahi padu wae. Ha iya, online kuwi ya. Nggih. Ha iya wis rasa. Wong anakmu titipno pantuasiane mamam. Apa? Panti asuhan. Aku muni piye pantuasian. Aku termasuk lelucon sing tak plesetke. Nek ketake mau ora kepleset. Ala ora aku sok ora kepleset iso kepleset dhewe kok. Lunyu berarti. Iki seragam sinden kok jarike luwuk-luwuk banget to. Iki jen modele ngenten iki, Pak. Anyar to? Nggih. Oh, ae syukur. Apa? Ra ndek dhuwit. Pak? Ra wewet. Mau sadurunge apa? Ra dhewe. Ra ndek dhuwit to ya. Kok omdong ya ora omdong aku nek kohanan normal iki mesti tebjan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek normal tembaske nggih. Resbe. Apa? Beres banget. Kok sesuai ngawur. Sertenan nang tasih Dundang rene ngombahi. Ngombahi nggih perlu nek ra dikumbahi ya mambu no. Bener, bener. Lagi. Sing tok nggo ketoke urung tok kumbahi anggere sliringan kok mak slentring. Sliringan kok brebet ambune beda. Iya. Bedane pripun? Ayo ampek to ya ketok. Pun kula kei parfum lho. Ora maksude iki apa sing tok nggo kebayakmu iki mesti temumpuk nang kumbahan kae. Gandeng mengkuar dinggo terus lagi dijupuk disetrika ayo ngendok remak. Heeh. Mboten iki nek niki lama enggak dipakai. Oh, aduh. Lama enggak dipakai. Iya. Nggih, lama-lama enggak dipakai. Lama. Sama ini semua teman-teman juga lama enggak pakai. Lah kenapa? Ya ora ngerti kok ya. Soale kulinane iki elek kanca-kanca. Mesti datang ke idit. Ha iya. Aku wis nek ora ndidit kacau. Oh iya maaf. Ayo dibawani. Ya gerajakan tin. Wah iya. Nggih, muga-muga mboten lali nggih, Pak. Lho kok muga-muga ora lali. Sing jeneng sandang pangan ki aja nganti lali. Bawa-bawa apa wae iki kudu diapalke kuwi sandang pangane engko nek ngerti-ngerti pemerintah besok pagi bebas pentas. Wah, kaget kowe. Heeh. Lah pun patang sasi lho mboten muni. Patang sasi ora muni. Masa ya sithik ora muni. Bawa niku lho, Pak. Ha Iki iya. wae dadak do latihan do ngapalke. Maksude nang omah ki apa ora rengeng-rengeng. Wong kowe iki ya oke-oke nganggur. Mbok nang omah kae pas tenguk-tenguk kae ya bawa gubuk asmara utawa lali janjine. Lah ora. Iya. Nang omah mung dipengkele padu. Ah iya. Marahi stres lho, Pak niku belajar niku lho kalih anak kula iki. Kok marah stres piye? Utarakan pendapatmu enggak apa-apa. Lah nggih lah. Kula ora ngerti pelajarane sakniki kudu kepiye nggih. Anake kudu diwarai mbokne. Oh. Mongko mbokne iki blok. Dadi marahi mumet malah marahi padu wae. Ayo, online kuwi ya. Nggih. Ha iya wis rasa. Wong anakmu titipno pantuasiane mamam. Apa? Panti asuhan. Aku muni piye pantuasian. Aku termasuk lelucon sing tak plesetke. Nek ketake mau ora kepleset. Ala ora aku sok ora kepleset iso kepleset dhewe kok. Lunyu berarti.
Ayo gek muni, ora aku ki ngomong padake pentas bayaran gede. Ya niki belajar sesuk nek wis normal kan ora lali omong. Ha iya, lah kowe ora normal apa? Lah, maksudnya keadaane. Oh, keadaane, suasanane. Suasana. Sopo ora iso normal tandangi kene rene. Kapok ora kowe. Pak Parjo. Ya. Mambyat mayun. Ambiyen sadurunge ana anting ki atatin ki ya grajakan terus. Iya, nganti telos kebus. Saniki ra iso e. Mambyat Ki seragam sinden kok jarike luwuk-luwuk banget to? Iki jen modele ngeten iki, Pak. Anyar to? Nggih. Wah, syukur. Kahanan corona iso do tuku jarike aku seneng. Lah ngenteni jenengan yo ora tau ditukokke. Ngenteni aku gundulmu atos. Jenengan ki ming janji. Janjinya palsu. Palsu piye? Ming omdo. Ongdo ki apa? Omong doang. Aku ra dhewe. Apa? Ra ndek dhuwit. Ra wewek. Mau sadurunge apa? Ra dhewe. Ande dhuwit to ya. Kok omdong ya ora omdong aku nek kahanan normal iki mesti tejan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek pun normal tembas ki nggih. Resbe. Apa? Beres banget. Kok sesuai ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener. Gendul gendring. Gending pelampiangan. Wis online pelajarane angel. Aku tahu kesinan lho, Tin. Ditakoni wong kowe aku ora tepung, gek wonge wong ado wong Jakarta. Pak Seno minta tolong ya dibantu anak saya belajar. Siap, Bu. Bahasa Jawa, Pak. Oke. Aku ya ngono, aku wis muni mempeng kae. Baru pertanyaan iki angel aku, "Maaf, Bu, saya enggak bisa." Loh, Bapak itu dalang kok enggak bisa bahasa Jawa? Ya bisa, tapi itu sulit. Saya enggak dong. Kok bisa gitu? Malah ditakoni werna-werna kae. Wah, isin aku. Iya, pancen yo saiki pelajaran iki pancen angel-angel tenan. Nggih kalih jaman riyen niku. Ha iya, awak dhewe mbiyen yo urung. Jamane awak dhewe malah ora diulang ana caraka Datasawala padha janya. Saiki malah wis diulang meneh. Ana caraka, ho dipepet, ra iso liwat. Ha dipepet kok. Iya. Pepet niku nak dikei napa nika? Jenenge dhuwure kae. Ca diwulu, ha keri mesti. Ca dipengkal, mlentrung. Pak Parjo. Ya. Nyaram bayi Noswan. Banyu. Banyu wangi Kulon gunung wetan segara. Ya. Kanca-kanca wis dahar kabeh wis beres nok wis.
cukupi kabeh. Iya. Jane aku ya arep ngirit. Sirku ki ndoke arep separo wae. Ning kowe ngerti to cangkem wiyaga ki elek. Mergane kene iki pitik silite ana silete apa? Kok ndoke metu langsung separo-separo. Mbangan disuarani ngono, tak wutuhke ndok. Iya. Kadang malah loro tak dekke siji. Oh iya. Lah niku padha sing ngendang mau lho, Pak. Ngapa? Juga ndok loro. Ayo ben apa-apa. Lah mbok kowe njukuk loro. Wong kowe biasane entek loro to? Mboten ya. Ayah wae. Aku ora doyan ndok. Doyan wae kok. Ra tanpa digoreng. Maksudnya? Lho nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to. Ya ora no amis no. Lah yo nek ndok mentah amis to? Ha iya nek di anu kae. Nek sing apik ki nek nggo jamu ki ndok Jawa kae. Kuningane tok loro, glegeg-glegeg kuwi suaramu iso landung. Iya. Aja kaya bolot, nek bolot ndok bebek. Iya. Sing dipangan kulite, ayo wis. Pak Gatot ki nyobai lho Pak iki. Dek doyane ndok gatel. Heh, diam. Pak Gatot ki yo nyobai yo. Gatot ki sapa to? Niki. Hah? Jenengan mboten kenal to? Ora kenal, ora masuk streaming kok. Aja ngelokke wong jaba sing ora terkenal. Lah, dia terkenal loh. Di streaming, Pak. Oh iya. Dolop, Pak, dolop tinggal loh. Oh, dolop ya. Iya, ya wis ora apa-apa. Yo. Lor lan kidul alas angker Kang Kaliwiat. Kang Kaliwiat Lewiat Ana meneh sing sawer saka Mas Dwi Anggara Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti ora santai wae. Pokoke sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku selak kepengin mayang eno. Iya. Lah wis mayang jlimen ming 2 jam. Ming 2 jam iku ora tutuk. Ben arep tak tutuk-tutuke. Iya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dongkulmu melocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing benjang celimene nggih ngenten iki mle. Ya ora, iki kan ming menyambut hari 1 Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparuku kuwi sing wis bantu wayang Slimen lho. Ya, men do lek-lekan, do ndonga kabeh supaya corona iki ndang irang. Corona ilang, Corolla teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mrika? Kene wae wis ki rasah dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggepmu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mungal jenengan? Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya meneng kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Ya. Lah tangga teparung ora iso dolan. Keke pendopo wetan. Oh iya. Santai wae. Pendopone akeh nggih, Pak. Oke, sing pendopo kidul men dienggo apa para pengunjung pariwisata. Lah napa? Pendapamu kidul ngendi? Parangkusuma. Tiwas nggetoke tenan iki. Wisatane apa ngono arepe? Aku arep rono ye. Sinten? Kowe dolan-dolan rono. Lah mriko wisatane nggon ngono niki to, Ren. Wah, werna-werna religi ya. Nggih. Ayo ge dirampungke. Belam biangan belam biangan Aja nek ndleng-ndleng tuntang tuntur
rasa nganggo pelambyangane pelambangan ya aja tak tanah indah tanah India gumalaring ngapa Mas Joko? nek nabuh iki nganggo tangan bae rasa nganggo sikil. Wong ming nabuh gamelan kok arep brigden barang. Mangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora wis manut kowe aku pokoke. Maksudnya Pokoke kowe muni lon ya. Nek ora dielingke ngono aku sok banter. Pak tenan lho maksudnya niki mangke lho. Ah iya, mula kowe ngelingno aku. Gumilyaring taman Sarinoswan tara ya mangga kanca alon. Yo dados Kerajaan
luar biasa. Matur suwun Mbak Tatin. Ya. Akeh banget sing nyuwun lelagon kok. Wah, lah ya ngerti nek iki malam sura mesti akeh sing padha lelekan malah. Akeh sing nonton bareng. Ya. Di tempatnya masing-masing luar biasa. Ya. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu Pak Dalang ajeng request lagu Kembang Rawe. Oh nggih, saking Dwi Pak Dwi Anggara Cirebon. Ngono ya, Mak. Iya. Iki mau ning HP-ku sijine ya nyemplung meneh. Nyemplung meneh. Saweran. Iya. Ayo iki le golek dhuwit ya ming lumantar saweran. Ora apa-apa no. Iya, ditabah-tabahke. Heeh. Kebutuhan sing rung kecekel di anu apa jenenge? Ditunda dhisik. Iya. Semayane. Nyuwun dipun suwunaken lagu Bu Prastiwi. Nggih menika lagu Lewung sampun kula transfer. Tapi aja sebut jenengku. Oh iya, nggih mesti mung mungsuhe Prastiwi. Ha iya. Sing arep mirang-mirangke Prastiwi. Ya. Ayo karo ditutup engko nek apa jenenge lagu-lagu liyane diaturake nggon gara-gara dipungkasi nganggo Lewung. Yo, Bu Prastiwi. Ayo Pras. Wah. Iki mumpung akeh sing delok tampilkan. Iya. Mesti lho. Presiden iki anggere muni ngadeg kok mesti benake jarik. Ya ora ana presiden kok benake gendreng. Iya. Ciaho. Iya. Oh, presiden sing lagi naik tangga. Iya. Naik daun. Wah, ning iki lagu penggemare lagi oke-oke no. Iya, luar biasa. Sugeng dalu Bu Prastiwi. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Aja nyawang dedeg piadeke ning tata kramane luar biasa. Oh, mboten wonten tunggale nek Pak tata krama. Heeh. Menika wonten ingkang mundhut Liwung. Wah, nggih. Mengke kula saosi. Nggih, kula. Joget nggih? Oh, beres. Wah iya. Ayo mbiyen bekas penyanyi purawisata. Nggih, leres. Oh tenan no aku ora goro. Jaman isih nom-nomane mbiyen nganggo kathok cek cendak ukuran bayi. Ha iya. Ambiyen cilik banget kok Prastiwi iki. Heeh. Kaya kenthos kae lho nek mlaku. Ya wis ben aja di saruwe. Ya Mas. Langsung apa arep bawani? Langsung mawon, wis tuwa niku langsungan. Hah? Nek pun tuwa niku langsungan mawon. Ora nganggo macem-macem ya? Mboten. Pokoke langsung apa. Oh iya, iya. Ana iki sing nyuwun ora gelem disebut namane ning wis anu apa jenenge iki kirim saweran. Iya. Paling wedi niku paling kula. Hah? Wedi paling. Sapa? Nggih sing nyuwun niku. Ah wedi wong kowe iki udu sinden Banaspati kok. Iya, momoke sinden. Ha iya. Sapa sing urung tau dikabruk pasti. Wong lanange dikabruk nganti keok-keok. Iya, pomene wong. Nganti sepelene ra payu aku. Ayo. Dadi liwung atiku. Ya, yo, mangga. Diatur. Iya, hei, iya, tangan ke depan. Wes. Iki salah satu contoh. Wong ki kudu pede. Iya. Prastiwi iki pedene kliwat. Arep nek ngegol ming kaya enthung kae. Ndi lor ndi kidul, ning ngegolane luar biasa. Iya. Dadi ora tau merasa pesimis ning selalu optimis. Luar biasa. Acung jempol Prastiwi. Ore. Maksudnya aku sing ngacung jempol kuwi ora usah muni ore. Aku nek muni ore kaya cah TK.
Ya, terus ki. Panane Sabda pendeta. Si Prastiwi saiki si Randi isin. Ning suwe-suwe tak pikir-pikir aku sing isin. Ha wis 50 luwe lho kuwi. Kok isin ngene-ngene. Ah ngopo isin wong nganggo brukut kathokan kok isin. Wah iya, minglehmu megal-megal kuwi lho. Walah kasih guyu. Lah guyu aku cah cilik. Gumun apa ya kuwi? Gumon ya iki tuwa. Kok dedeg piadege semene. Iya. Rasa guyu le gadeng. Ya ben wis esuk nganu lho, padha iki anakku wis gelem ayang kowe esuk nyindani gading lho. Ya. Ora dijaluki dite. Aku karo kowe wani njaluk dit apa meneh anakku. Engko rampung mayang nih aku separo. Engko nek anakku kandhake bapak, kandhane ora wedi aku. Ha ya cilaka. Apa? Tenan ta? Iya, ya ora apa-apa. Wis ben karang penggemarmu kae. Sing gading kuwi. Mau tak tata gamelane mengko bupras ono ora, Pak? Ono aku. Seneng aku. Ha piye dituku piye le aku? Dituku meng murah kok le. Meng murah nek wis tuwa ngene iki. Ayo, paling pol nyewidak. Swidak wis wengi. Prastiwi lambene bosok. Maksudnya nek nyidan sewengi to. Ha iya. Karepe kon nuku, njual kek ngendi? Kek ngarep lawang. Kek ngarep lawang iki lho, Pak. Kon sikilmu kon ngecor. Dicor tekan sak dengkul kae dadi kowe ngadeg. Nek aku arep lunga tak jawe ndase ming. Lunga sik ya, Pras. Apa? Yo, terus. Dek ya ora sadar. Iya. Wong tuwa kok nggo dolanan cah cilik-cilik semene kae. Ora apa-apa nggo dolanan seneng. Ya ben. Kene sopar nganggo dolanan. Boleh, maju. Aku iki nek ora nggo dolanan malah sedih ya. Wah, malah tekon nih. Malah nglangut to. Piye iki kok ora dienggo dolanan?
to, Ken. Yo dientekke. Sabda pendeta Sampun. Ya. Sampun. Ya. Ambole sampun nganti mengkurep. Rata-rata kaya iya apa-apa. Wong ya ora ana apa-apane. Iya, nek pentas ning jaba kae sampun, nek ana dhek tak kei nyo 100. Lemoro karo brangkang rumelet. Ya gelem nek Prastiwi. Iya, embuh kok biyen cilik-cilikane panganane bung. Oh iya. Bareng gedhe rai gedhek. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya nak teruske dhisik, iki wis jame wis kliwat. Iya. Ayo ngapa? Sapa sing suruh buka HP? Oh, kowe ya. Sik, Nak, ana susulan iki penting. Iya. Oh iya. Oh, Pak Bos. Iya. Sapa? Ah, pepundenku Pak Tumiyono. Iya. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani partisipasi 1,5 juta. Salam sehat semua. Wah nganti bola-bali. Halo, halo Mas Bagong. Lah niki nembe limbukan, Pak. Iya. Ning ra apa-apa dicaosi saiki wae no. Iya. Mbak Ayu sisan. Iya, wis jam 10, setengah 11. Santai. Oh iya. Ora nyusu-nyusu aku to. Iya. Tak nikmati leh kumayang. Iya. Rasa kuwatir, heeh. Engko isih ana bakmi. Iya, iya. Yo, engko ndak aku dirasani wiyagaku. Engko nek ra metu apa-apa terus wiyagaku kuwi to, nganti jam 2 blas ra ono apa-apane yo. Padha ngono. Nang kene ora, ning kono nang parkiran wis. Adeloken nek ra percaya kok ora ngerti watake aku. Ardo bali kae mlumpuk sithik. Ngelih ra kowe, ngelih ora metu apa-apa kok duragane jan pait. Iya. Nek ra percaya engko dindik engko. Engko nek ngerti tak indik bubar gayane ra ono, gayane le do pamit. Ya ngono ya, sing meneh ya, heeh. Wis aku di ngono lho mangkat lho aku ya iso. Men ketok nek ra ketara ngrasani aku wis apal kok aku. Iya. Wong akeh sing do lapor aku. Ha iya. Sopo? Wanda. Wah iya. Ayo yuk, ger nak. Bajing loncat Pak Tumiyono. Iya, iya. Sapa ngerti tak jerengke kelir gedhe Pak Tumiyono nimbali meneh? Iya, mesti. Ah iya. Agustus ana sing kosong to? Isih. Santai wae. Heeh. Wingi Pak Teguh, Ketua Pepadi 3 Pusat Jakarta ya tak gedor, sampean dereng nanggap kula. Oh iya Mas ya. Tak minggu depan langsung dadi. Ya. Ngono kuwi wae nek ora. Ya. Nggih, Bawa mboten. Nganggo rasa kuwatir, santai wae. Iya. Lagi jam yamene kok engko gara-gara 1:30. Iya. Iki bawane basa Sunda. Ah iya. Gunung Sumedang katunjang Telaga
rembecik rembecik di tengah gua dunungna junjungan cengkok Sunda iki karo cengkok Jawa beda cengkok Sunda kaya wong nangis junjung tarim ulah pundung turis sungkurulan sungkan dadi suarane kandel tipis ulah pundung turis sungku lesung berbagi ra iso iku tarim terima ragawayana ngancik di negara sing buka monggo gandengki kanca-kanca komplit ora iren kemeren ya neng sing kira-kira rumangsa iso wae heeh sing rapate iso rasah buka ndak malah bubrah ya monggo ya yo monggo
Ya, matur suwun Mbak Ayu. Kembangane meh kuwatir aku mau. Iya. Sritenan nang tasih